dada Uci Valantika Sena Seni dada Aini Salmara Orang Om Erlangga Mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate Senajan saanane sing penting rono kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu tresno karo kowe ra bakal tamadu bunga kana rasane wong kang lagi kandro tak berjuangke tekan janur melenggo kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa opo anane tresnaku ra bakal mlete kowe ojo sumelan tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kudoku Jogja kowe jan istimewa ra usah mencucu tresno karo kowe ra bakal tak